Hello everybody guys, sugar Allah suka pepanggian kalian kulo. Ada melihat di wonten ing channel itu meniko. Dinten meniko kita badai sinau pacelaton. Menopo ingkang dipun wastani pacelaton? Pacelaton asale saka tembung celat, tegese ngomong, omongan utawa guneman. Pacelaton yaiku omong-omongan utawa guneman antara wong loro utawa luwih. Unsur intrinsik pacelaton. Kaping pisan menika punciring cerita utawa tema, kaping kalih menika paraga lan watak, kaping tiga menika alur, kaping papat menika swasana, papan lan wektu utawa setting, kaping pungkasan menika wejangan utawa amanat. Kaidah penulisan teks pacelaton. Kaping pisan menika wiwitane ukara nganggo aksara kapital. Jenenge paraga ditulis. Kaping 3 sakwise paraga diwenehi tanda titik 2. Kaping 4 menika saben ganti paraga nulise ganti larik. Kaping 5 menika guneman ditulis ing jero tanda kutip. Kaping 6 gunakake tanda seru nalika kaget, kagum, merintah lan sepadane. Kaping 7 gunakake tanda tanya nalika lagi takon. Kaping pungkasan menika katrangan panggonan, wektu lan swasana nganggo tanda kurung. Menika saged dipun pirsani tulodone pacelaton. Langkah-langkah gawe teks dialog utawa pacelaton sederhana. Kaping pisan menika nemtokake tema, kaping kalih nemtokake paraga lan watake, kaping tiga nemtokake alur cerita, kaping papat nemtokake wektu lan papan panggonan, kaping pungkasan menika nemtokake amanat. Guneman karo wong liya kudu ngerteni bab mangkene. Kaping pisan marang sapa anggone guneman, kaping kalih gatekake sopan santun. Terima kasih.